Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang dahat kinurmat Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Wonosobo. Ingkang kula hormati Bapak lan Ibu Guru SMA Negeri 1 Wonosobo saha para rawuh sedaya. Puji lan syukur tansah konjuk wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit sedaya anugrah lan paringipun kula panjenengan sedaya saged makempal wonten ing dinten ingkang kebak kabagyan menika. Sholawat lan salam tansah katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dados pandherekipun ingkang kalebet pandherekipun ingkang pikantuk syafaatipun ing yaumul akhir mangke. Amin. Para rawuh ingkang kinurmatan, keparengaken ing wekdal menika kula ngaturaken sesorah kanthi tema njagi kasarasan salira wonten ing mangsa pandemi COVID-19. Ing dinten menika lan ing wekdal menika kula panjenengan sedaya taksih lebet wonten ing kondisi pandemi COVID-19. Kondisi menika jumbuh kalian taun saderengipun. Sampun kathah sanget korban amargi virus COVID-19 menika. Kulawarga lan rencang-rencang kula panjenengan sedaya sampun dados korban saking ganasipun virus COVID-19. Ananging ampun ngantos virus menika ngalitaken raos semangat wonten ing kula lan panjenengan sedaya. Kita kedah dados pribadi ingkang positif. Amargi mental ingkang sehat badhe ngasilaken fisik ingkang bugar. Kita sedaya kedah enget menawi pandemi COVID-19 menika bakal rampung lan bakal ical menawi kula panjenengan sedaya tansah tangguh, semangat lan taat kalian protokol kasarasan. Kita sedaya kedah numindakaken upaya pencegahan supados murih saking virus COVID-19. Upaya pencegahan ingkang saged kula panjenengan sedaya tumindakaken inggih menika ngagem masker, njagi jarak, lan ngirangi kumpul-kumpul kalian tiyang kathah, sregep miji asta, lan njagi kekebalan salira. Ngreksa kekebalan salira menika saged dipun tumindakaken kanthi olahraga. Olahraga menika ngrupikaken perkawis paling gampil kagem dipun tumindakaken supados salira kula panjenengan sedaya kebal kalian penyakit. Olahraga ingkang dipun tumindakaken tuladhanipun kados senam utawi nitih sepeda. Kejawi olahraga, kita sedaya kedah ngasringaken pola dahar ingkang sehat. Inggih menika upakara dahar-daharan ingkang bergizi seimbang, ngandung serat, ugi ngandung zat-zat ingkang dipun betahaken kalian badan kita. Zat-zat ingkang dipun betahaken kalian badan kula panjenengan sedaya inggih menika kados karbohidrat, protein, vitamin, mineral, lan lemak boten jenuh. Kalian ngasringaken pola dahar ingkang sehat, salira kita bakal waras. Ugi ngirangi kaleman lan nebihi saking maneka penyakit kados COVID-19.
tilem ingkang cekap ugi saged ngreksa kekebalan salira kita. Menawi kita saged ngaso kanthi cekap, mila kita sedaya saged ngreksa sistem kekebalan salira wonten ing badan kita supados nglawan saking infeksi-infeksi penyakit kados COVID-19. Pancen kageman respon imun salira ingkang namung saged kadadosan menawi kita sedaya tilem. Kula ngarep-arep supados kita sedaya sami ngengetaken. Sumangga kula panjenengan sedaya sareng-sareng ngastoni pandemi COVID-19 menika. Kita saged lan mampu kagem miyos saking pandemi menika. Salebetipun kita tansah gotong royong, boten ngampilaken ugi nerapaken lan taat kalian protokol kasarasan. Mekaten ingkang saged kawula aturaken. Mugi-mugi ingkang kula aturaken saged ginani kagem kula lan panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala tansah ngreksa kasarasan salira kita. Amin. Nyuwun pangapunten menawi wonten klintu tembung. Amargi kula namung manungsa ingkang boten luput saking kalepatan. Inggil mirengakenipun kula aturaken sembah nuwun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.